bloro aku tak DP guni. Waduh. Yo, saya sadurunge 10 wolu iki ana kudune kudu apa nang aran ciri khas 10 wolu. Sampeyan aja dhisik. 10 iki pasti nek Jawa Timur 10 iki geser Ya sampeyan sing menyurane 10 berarti. Oh, menyuruh. Menyurane. Suluk Jawa Timur pasti bone telu ra. Ayo. Tibone telu kuwi nyuruh nanti kanthi 9, tibone 6. Dibone 6. Nek asa gak apa-apa. Oh, ora masalah. Angkatane 3 berarti. Angkate telu lu petik. Ya. Nah, Sing meru manggar moyo kula tono pundi kutanyo. Tanyo pangendroyo sumyak sumyuke rasa sumyuke wong udange ilmu rasa patete nyuro sak rasa sak rasa. Kudu sinau iki aku. Kudu sinau iki ya. ngapunten kula nari gunggole sandang pangan di cara Jawi Wetan ning gandeng Mas Igo ya ayo tak Mas padha-padha sinau kula dhewe iki belajar cara panjenengan cara gagak Surakarta hati niklat kula dhewe matur nembang nuwun sanget diparingi kesempatan Sing sampean jane sampean dalan ijen mau ya ora apa-apa rasa dikakani. terus sing nyuwune gending sapa sapa kersane Ayo. Terus bawa lu, atas. yo
10.8 ana gerone ra Mas. Cara Surabaya nang kono 10.8 ana gerone. urung enek. Urung ana gerone. Sing ana guru cek-cek. Oh, ricik. Ya sampe tak warai sampe. Iya. Ah, iya. Iya no aku diwarai. Waduh. So tak gowo rono. Ayo nggih. Takut dong kene. Cara nggak boleh sepak Iya, Ayo. diwarai itu nakal. Kaya iki orang mungkin tak gede karane awake dhewe kudu metu lho. Ya apa? Yen durung ujare kondo, dalang-dalang sepuh piye? Iya. Yen urung metu ular kambang iki urung dalang. Oh, ngono Rek. Ah, iya. Tak kira ular kambang iki ya dadi gendeng mat-matan sing Ah, iya. akeh ditresnani karo kadang sepuh. Masih dene sing iso ular kambang iki, ayo sing gede-gede wis Iya, ndok. sing apal masih gua. Katanya 5 jam. Lu sampean ya kenalan kok ya. Lu nang ngasih rampung. 5 jam. Masih jam. Oh, jam piro iki? Nah, iki mau ya ono pangundutan Mas. Saking lumantaran WA. Monggo. Setunggal niki saking Mas Yuda nyuwun request lali janjine. Sing nyanyi kudu sinden saka Jepang Mas. Hai. Leto Jadi leto. ora sinden saka Jepang. Karo leto. Neto. Nah, iki sinden saka Jepang iki lho. Ora sih iki request. Mungkin niki kali saking Mas Aryan Pramugari. Iki nyuwun gending jenang gula. Masih Iya, jadi ya mana babi ya, nyang perawan. Aranya rasa dilatih. Anak. Aranya, Anak. aranya, gue jenang gulanya di pending. Kejaba kaya mengkono sapa Mas Igo kang padha rawuh ing kene. Oke, niki rencang. Ono MC Pranoto Coro Mas Yanto, terus Mas Arifin Buarongan, ono Dewi Sekartaji, ono Mas Purbo Prayisno, bola tayu Mbak De, Pak De. Biasanya tayu itu njuri kijing miring. Biasanya ini. Ada membangun. Kowe warudaya panjenengan. Ini mengenai semiring-miring lah. Oke. Monggo ular kambak kanggo renang-renang. Hidup-hidup istirahat. Oh senengane becik ayo sing liya cakepan iki. Mesti ada foto sinden kok becik. Ayo Ya rasa nakal sih kita. Ular kambang. Enak ini kau udah tidak. Jangan ayo jangan metu ini tamrake. Lah, sing bongong kecil apa gede kok? Jangan ayo. Ah
Ulang-ulangan Ono pajake nyedang iki jiane biasane atos. Kita tahu ini. Dasare yang gane ya sigrak, gambange banyu mili sing slentem ya titis, sing gender ya genyeng. Gambange kok tukang IP tok. Wasem ya. Wah, gambang ku asisten. Sindene yang mungkung, wong mungkunge kepul. Ngukung ngempul. Lawane kaya cong. Sindene kung. Kung. Jan gayeng temenanan yang gane bluro. Jan. Umpama nek Mbah, umpama ya gowo iki tak digone Surabaya ngono iki. Walah tanggapan gak leren-leren. Aduh. Saulan iso 34 terong. Weh, Jul. Tenanan. Cici-cici gombon aku ke setengah lur klambine wis padha potangan tok. Iya, iya. Jan hebat temenanan. Kula kesenian kok iso laris. Niki enten penonton dalam Surabaya kudu bawa. Oh iki lho bawake ngono. Dalam sama Surabaya kudu bawa. Iki ajang latihan, Mas. Ya saya itu bawa kali. Hei, Tangkap ya Mas bawa di jeding. Nih, sampean coba sino Malangan pelok barang. Ayo. Sinom Malangan pelok barang. Ayo lu, Bang. Bapak tuh. Sino Malangan coro Malangan pelok barang. Ya, engko nangis malam mutar kelaparan geni murung dan cantik dan uring-uring kawangan si nandong putu rujak gadung mas pangeran ketumbung loro padami eman-eman wong bagus yen kena kudu apa? mudune pamundutan pelok barang enek
mohon sami rawuh matur nyuwun. Dek, aku diwarai lho ya sing kemalangan iki aku pengen iso. Siap, sama-sama belajar Mas Igo, kula nggih sinau. Dek, aku mau ya diwarai Sulut Jawa Timuran dene iki kudu tanggo iki. Oh, Oh iya lho. Ya plus ya. langgam jeneng kula kok hayati banget. Apa tau enek bisa. Wah, bisa mengerikan bukan jeneng kula. Gini ki moto saya tamu ndotan nono. Monggo. Wow, lali janjine sing ngembang saking Jepang. Jepang iki sapa to? Apa? Gendut Widya saking Jepang. Oh, betul. Besok Jepang aja. Dari nepelak, ya.
ini ya Mas Dewi ini sampai aja kopi santen. Aku tak jam mampir sampai makan santen. Lah ya mbok ya mampir dulu ya. Jane iki. Mampir iki wajibe wong sing diampiri mesti ya nyuguh. Ya tak suguhi njaluk suguhan apa? Ya sing jelas Mas Bloran kok. Kopi santen Kopi santen wis. apa ya? Apa? Cari-cari wis tau. Warnanya susu gandum nih Mas. Ora susu bloro. Susu lho. Apa ya? Rano. Warnanya susu gandum. Harus susu gandum. Sapa asmane, Mbak? Jen, kali kula iki jen. Mbak media tepangaken, Mbak. Jen. Pribadi Sidoarjo, Mbak. Waduh. Jen. Budi mau Sidoarjo nggih? Sidoarjo. Dia kulo pun dijelasno umur sampean piro. Oh, nggih umur kita pinten nggih? Umur saya kuliah barengannya Mas Igun. Oh, barengannya Mas. Wes. Mas Iku pinten nggih? Aku sama lah, kono empung butik kok piro. Kali dosa. Nah, Luwih sithik paling. boten Mbak, pasis Lampung kula Oh, pun. Lampung. Nggih, Blokos Lampung. Delalah kula niku kuliah keri. Nggih. Lah kene apa? Nggih perlu kuliah turang, turu kuliah. Wah, iki lho bejake. Ya wis bot-bote golek sandang pangan iki lho. Bot-bote golek arek bluro iki. Privat. Bot-bote golekne arek bluro. Arek loro. Nggih. Sapa ya? Ayo. Wis sirang bungkus ra jangkep. Oh, jumeneng monggo aku ya kurang ngerti dandanipun. Monggo Pak Widya. Oh, iki apa kawon? Cik. Coba toh salaman Oh, sih. iya. Tak kenal maka tak sayang. Iya. Nek wis sayang aja ditinggal lho ya. Nek wis sayang aja ditinggal. Oh, tidak tenang. Gawane wong setia nek jalan mringgo tak kandhani. Aku sih ono ya ini sono kok 10 tahun ganti karo wong nganti nyetok tangane kok sampe cuma. Lho, iki wis bone sak aman tak kunci pisan. Kudunge repane apa kudunge? Ayo doni pangkur. Sampeyan Mbak, sampeyan tak kadang-kadang besok dadi sinden sing profesional temenan. Amin. Gak ngomong mesti. Aku saya ngomong. Piye? Saya ngomong bocah kok kaya mengkono. Apa ini mingkar ya? Ya mingkar. Mingkar mingkuring Bandingke karo sing ono sing ono. Tak edekno ini. Sopo to wong sing giwang yang ngrungokne suara. Waduh. Mbak Widya, kamu tahu nggak bedanya kalender sama kamu? apa nggih bedanya nggih? Kamu tahu? Nggih. Nggak tahu. Kalau kalender itu hanya setahun. Kalau kamu salawase. Ojo. Kowe iki tak doke karo anak-anakmu ning kono. Anak muda semua kuwi. Aku mau ngene iki nek baper piye cah ya Allah. Ojo baper. Boten profesional. Soalnya wong loro baper. Waduh. Terlalu kata yang dijadi terlalu ini. Aduh. Aku bisa pilih diri Mas. Lanjut nggih. Monggo. Akarono karenan margi Gele sama yang So ikut tahu. Enggak tak? Enggak keren. Yo. Kan nyanyi. Kamu jahe. Jahe rapar aku kok. Apa sih mbak kali? Enak tak?
makanya. Kayak siapa ya? Nggak pernah kayak siapa. Jangan model-model garangan lah. Aduh. Yang jenengan gerakan apa, Mbak? Garangan bedulmu. Kan zaman saya. Oh, tidak semua. Marek ya. Aku Iya. Malah kembarane semat. Aduh jenenge sih. Mbak, iki ana kanca dagelan kubiring. Mas menyot. Monggo Mas duet kali Mbak Widya. Ayo, Cok. Ya. Wes ale. Ya awake berarti garap saiki diarep neh. Dagelan itu kudu digarap. Sing teriman, Mas. Sing teriman koyo aku. Nate teriman ya aku ora aku yo mbok. Lha Wong panjang 200 ki mangke to iki sedih. Sing kendhan ku 200. Ketengene Yo abet. ambune biye tek 200. Lho lah wong iki mang berlatihan karo aku. Lah kok ora. Iki dikono aku, Dik. Yo mau nimpal-nimpal yo apa kok dikon mudah kok yo data takon kok yo Mas. Lah Mas teh gawe niki dikon. Yo nek arep dengake suasana nyanyi kok cak duwe karo widodari sing tanpa sayap bae. Tanpa sayap, Cik. Sesuk aku gawekne sayap ngono. Hah? Gawekne sayap ben sayap. Sayap kolar pitik yo. Wis agak popo. Iya. Supaya ora padha cah iki. Ayo mau, apa pamudutane mau apa? Ya, mari janjine. Ayo ayo. Ya. Wis. Bawa.
bayar. Janjane kowe ning Penyot. Penyot. Siapa? Penyot. Mas Medon. Oh, Medon Medon tau sepurane Mas. Aku nek ambek ngono iku kupingku gak tau plek krungu, tapi nek ambek dhuwit. Waduh. Ya tunggal ya kalau ya podo kok. Mas sinten Menyot? Leot. Mas Leot. Wah, jan hebat temenan Bluro budange seniman muda ternyata. Ora omah Bluro. Ya, ya. Iya Mas, Mama belum. Ya boleh ngomong dulu ya. Sok golekno dia. Oh, golekno. Kayak biasa ya. Alah langsungnya lah wes terus. Waduh. Janjane kowe Pak, jadi iki ya waktunya terbatas nggih. Nggih, betul sekali. Perang sakile aku bibaring perang sakil menurun teknologi. Mana ya, Pak? Ono. Ya ayo ngetun ki. Ya tak kira andum cukup krepek gedang godhong telo, titik godhong rasa. Kirang langkung nyuwun pangapunten mangke saged disambung mbok bilih wonten kesempatan malih. Nggih. Monggo Mas Iqbal. Ayo.